liwat medan kaya ngene iki ya nek kudu wong sing profesional. Kaya aku ya sepedahe gak kuat bolo. Ambruk nek di apa dioprasekne aku. Nek ditumpaki lho ambruk, gak kuat kabotan. Dadine ngalahi dadi tukang laden ae. Iki medane kaya ngene iki ya nek gak ditanduri ya eman-eman iki. Ana tebu ya urip iki. Masih nang watu-watu. Iki nyoba durasi perjalanan iki bolo. Wong sing nuring sing ngobrok istilahnya ya nuring, ana sing ngarani ngobrok, ana sing ngarani ngombet. Ya apa jare pokoke wis intine tebu sing dikolonge wis diangkut karo sepeda motor sing dimodifikasi ngono ae wis angel-angel sing ngarani. Kitebangan wis oleh 2 dina iki dulur. Iki lagi oleh sewan obrokan. Sedinane 70. Ngono. Sepeda sing digawe obrokan kuwi. Gawe wong ngarit sing bagian ngrumat sapi. Rewang tebang iki bolo. Rewang tebang dhewe. Jan beda iki lokasi daerah ngalore masih daerah pegunungan ora pati akeh watune. Nek daerah ngidul-ngidul merbening sampai nang judul nang Bali Kambang kono nyelot akeh watune. Nyelot gunung-gunung leren digawe model seketan. Iki ya digawe model kedhok-kedhokan cilik lho. Ben iso nampung lemah-lemah sing digawa udan niku nang isor. Ngono sing dikarepno. Tapi tetep wangel bolo. Ki munggah mudune nek nyebut gawe nang ngene iki nang dengkul krasa. Kepleset titik tepak nang watu jring-jring. Waduh ya iso meleset melentes. Nah, nek ngono ya abuh. Waduh, berarti turingane rada suwe iki. Iya, iki pirang menit iki ana 3 menit ponjol. Ya, 3 menit ponjol ya perjalanan. Waduh, iku sik teko puthuk. Tarungane sik teko puthuk iki. Abane sing ngobrok iki. Rada suwe rupane. Turun gunung, munggah gunung. Ana 4 menit punjul. Iki lagi teko abane, teko puthuk. Mangkane mek nggawa petang kolong utawa petang bentel. Waduh nek dikombenno biayane ya entek akeh iki. Tenagane ya butuh tenaga ekstra. Kampung gini iki model kampung Jawa, Jawa bolo.
Iki rata-rata didominasi wong Jawa. Pendatang-pendatangan ini sebagiannya ya wong Dura. Sebagian wong Dura. Iko. Iki lokasi rest area iki sik ketok teko kene jan dhuwuri. Lah kae. Waduh sik dorong teko iki punjul teko 5 menit pisan. Oh, ono 6 menit. Wes 6 menit. Iki dorong teko. Wah, sik meneng iki rupane. Lah iku sik lagi diuripi. Obrokane, kompetane, touringane, sepedae. Iki lagi mudhun. Tuh. Wis oleh 7 menit. Sik lagi apane mudhun. Duh. Ndi urung muncul-muncul iki. Mek suarane tok. Lah iki wis muncul iki. Iki wis muncul iki bola. Ono sekitar 8 menit punjul. Waduh. Iki modelnya modifikasi. Modifikasinya kayak ngene iki bola. Lah iki. Iki. Ya. Bocol rantene. Iya. Wah. Ya. Muncul 10 menit ya. Ya ana 8 menit, 9 menit iki. Oh. Lagi kualan robo ya ta. Iya. Robo. Ya sekitar 7 menit lah. Aduh. Ya sih benar